sing berbahaya mboten sedaya lho tapi nggih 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 20 24 selawe 28 30 kang sampun jenengan sebataken niku sing paling paling serius sing pundi sing 28 28 nggih. Terus niki pripun mbah carane ngobati tiang kenging santet? Niku nggih. Santet niku ngagem japa utawi japa mantra. Kudune nganggo srana syarat nglakoni pitukone sing disebut asmane sing sakit, lan sing rengkuh danyang disane sakit mangke diatur kalih sing damel gesang mboten tiyang sakit nambani mboten enten sing sakit sing gawe urip nggih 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 nek tiyang sakit nambani berarti tiyang mau dados seden kae ngoten nggih nggih mboten tiyang iku seden jenengan niki kan selaku tiyang sepah sebagai tiyang sepah otomatis kedah saged dados samudra napa mawon kedah ditampung menawi enten tiyang curhat masalah utang masalah bojone minggat dan lain sebagainya dan seterusnya. Intine ketika enten tiyang bah masalahe kula kathah lah kersane kula saged medal saking masalah-masalah menika jenengan paringi lelakon napa jenengan paringi nasihat napa niki penting sangat soalnya kuatah tiyang kada masalah. Nggih, ngeten. Mersani silsilah utawa kesalane laku. Nek mungkin saged dinego nggih kula aturi nek mboten kula dhewe mboten saged sing saged sing gawe urip. Nggih, nggih. Mboten enten tiyang saged nambani saged nyimpangno. Sing gawe urip sinten, Mbah? Sing kuwasa. Nek tiyange sing urip piyambak niku mboten napa-napa mosok ngandelo sing nggih urip mosok saged mantun masalahe, Mbah. Mboten. Tapi enten dalan silsilai. Berarti ingkang kedah patos kan gitu yang ngipi mbak asli ini. Nggih, mungkin diparingi saran lampahan pripun lah mungkin di Ngapura. Nek tiang sakit nambah nih tiang sakit buat nenek berarti tiangnya wau den-den itu kita kepengen seneng jaluk bayaran. Nek kulo sing puno lampahnya alit ngantar samniko purun yang nek kulo dudulan. Nggih. Jenengan enten pesen apa mboten damel seluruh dukun Nusantara, senusantara enten ingkang penggaweane niku enten tiyang gadah masalah justru mengambil keuntungan saking dulur-dulur ingkang susah nggih niku kadang kula raosaken kok ya tega kok ya mentolo-mentolo nemen pesene jenengan napa damel seluruh dukun di tanah air niki matur suwun aturipun ngaten pesene kula mbok inggih antarane jodowo japa mantra iki ra kena didol dituku enehe mung demen tetulung marang sepadha kawula dasih sing nyandang peteng utawa kesengsaran wajib ditulungi sing kena neng aja ngantik milik pamrih iku mengko gak becik dadine lan entuk hukumane karo sing gawe urip nek jaman sosialisme iki tetep keterak alam. Keterak alam. Nggih, kualat, kualat. Niku sing dadosaken prinsip jenengan menawi tetulung tiang mboten purun disukani harto. Nggih. Namung disukani kalih rokok sukun ngeten mawon. Mboten kula mboten ngarah nyuwun. Mboten tahu. Kula teng pundi paran? Dak tindak teng pundi? Teng pundi monggo, mboten napa-napa.
Boten khawatir dados tiang melarat kekurangan. Boten. Kenging nopo? Kulo pun percaya karo sing gawe urip. Nek kulo nalar kulo pikir kulo niku boten kekurangan menopo mawon. Boten nggih. Boten Raja Brana lho. Nggih, nggih. Raja Brana niku pun diluparing. Nah, terus pripun carane dados tiang sugih tanpa bondo? Sugih tanpa bondo. Sakniki ora mangan ning wareg. Ora nyandang ning pantes. Syaraté niku. Oke mawon. Mboten gampil niku, Mbah. Tapi ya wonten. Wonten. Ora mangan ning wareg. Ora nyandang ning pantes. Contohnya Mbak arep ngene-ngene gak apik Mbak, lho dipikir-pikir ning omah kok seneng. Iki kan gak mangan, Mbak. Ning dadilan senenge, dadilan sandangane jenengan. Oh, nek ngono gak matuk. Nggih, nggih, nggih. Iki enten pitakenan narasi serius, Mbak. Tolong dijawab mengen sak jelas-jelase nggih. Caranipun supados tiyang niku saged kebuka indra keename. Pripun niku? Ah. Niku sepurane wong salwasul kula aturaken benjang nek wulan suro. Suro nggih. Nggih. Dibuka mungkin. Nggih, kados sing matur kula sanggup siap. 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 Jadi teman-teman no panembahan ning gone Tuban. Kalau misalnya teman-teman punya cita-cita, keinginan untuk apa? Bisa terbukanya indra keenam nanti bulan suro. Tapi sedaya tiyang pik kepareng ning mboten tembus, mboten trah keturunan. Oh nggih. Mboten kuat. Tetep pilihan nggih. Nggih. Nggih nggih nggih. Mboten kula bedakno mboten. Terus Mbak, cara mengatasi panggen usaha sing kena santet. Kenging santet. Nggih. Misale dodolan sekul goreng, Mbak. Nggih. Sopo piye, Mbak? Iki mesti digawe wong. Nah, carane pripun penanggulangane, Mbah? Maksudnya nanggulangi piyambak mboten usah moroten dukun, Mbah. Nggih, pripun? Saged. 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 Sepurane saru, Mbah. Tak omongno lho ya. Lah nggih sepurane. Jenengan nek ajeng nanggulangi nek purun. Jenengan poso blong mangke nek dina Jumat. Jenengan turu sirahe tumpangno trisik. Mungkin oh. Roh tenan niku. Trisik niku napa, Mbah? Niki lawang. Oh. Sirahe teng mriku, sikile teng mriki. Lagur. Nggih, lagur. Lagur. Nggih, nggih, nggih. Niku tenan. Roh dilangkai apa? Mboten. Mimpi jenengan roh. Nek mpun paham jenengan mboten mimpi. Jenengan teng mriku mun roh. Nek sing tiyang keng trah niku mpun teng mriku mun roh. Contohnya Mbak atur sego goreng kalau salahi nggih mun roh nek kula warungi jenengan terus segone goreng jenengan tak wae apa pun ketok niku bengi sampai esok apa mboten nek jenengan pun roh pun mboten usah. Oh nggih. Tapi mboten kena kandilan gombal diparingi sapu gerang mulane saru. Nggih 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 niku kula nglampahi mboten kitungan. Kulo dhewe nglampahi. Terus sampean kulo sih cilik. Nggih. Tasih bujang niku. Nggih, nggih, nggih. Terus ngeten, Mbah. Tiang niku lak biasane enten ingkang gadah kemampuan spiritual. Tapi tasih dereng saged manggihake. Tasih tersembunyi. Nggih. Nah, napa enten ciri-ciri nih? Wong iki jane duwe kemampuan spiritual hebat. Tapi durung kebuka niku wonten ciri-cirine wonten pripun ciri-cirine wonten pamelengan niku pikire niku kendhat utawa wedi nek ditandha tiange niku mboten wonten sinyal utawa kodame benggang. Mbah nek tiang jodohan niku wetone nopo kepanggih nopo sih paling berbahaya Mbah niku ketemu pinten ngoten maksude sing berbahaya mboten sedaya lho tapi nggih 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 20 24 selawe 28 30 tapi kan tetap ada pengecualian misal nggih dewa sing paling bahaya
ingkang sampun jenengan sebataken lho sing paling paling serius sing pundi? Sing 28. 28 nggih. Misal kula 28 nggih. Tapi kula niki yakin pikiran kula niku saged mencipta. Napa mawon ingkang kula yakini saged tembus dados kenyataan. Wis tak tabrak ora ngarah ana apa-apa. Nggih. Ses Gusti Allah sesuai kalih pikiran keinginan. Saged napa mboten ngoten niku? Nggih, saged dilampahi ning mboten teko tujuan. Berarti ini pun pinesti. Lah nek pun pinesti, terus kenging nopo menungso kok dikengken dungo, mbah? Niku pun ginaris saking buku Sabdo Pandito sing cetakane saking Sri Aji Joyoboyo Kediri. Tapi kan itu kan untuk sebagian besar, tidak semua orang terus kena hukum itu, ngoten to nggih? Nggih, nek sing pas dintene kleresi sedaya tiyang. Oh, ngoten nggih. Nggih. Pakem nggih. Nggih, pakem pundutan saking Sabdo Pandito petikane buku Sri Aji Joyoboyo Kediri. Tapi niku mboten berlaku damel tiyang Kalimantan, tiyang Sumatera. Tanah Jawa. Tanah Jawa nggih sing kula sebut. Siap. Tanah Arab mboten berlaku. Mboten. Arab niku mboten enten kiai, mboten enten kaji. Entene dur-dure niku piwulang reh garis miring guru. Nggih, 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 nggih. Ya, Mbah. Lanjut nggih. Siap. Wajangan tentang Guna Caraka pripun, Mbah? Terus kanggone. Guna Caraka niku kinten-kinten maksudin nopo, terus nek misale carakane diwalik niku saged didamel nopo mawon. Saged tapi dilakoni, nek mboten dilakoni gak iso. Nah nggih. Misale diwalik contone. Ngoto bogomo nyaya jodopo. Guna Caraka dato sawala. Si jabang bayi sing muntah sing nangis angger-angger gebres mari dhewe ning sarate muteh pitung dino niku tenan. Narep dadi dukun enak dienggo golek dhuwit ning gapek. Berarti lagi-lagi Mbah Gareng menegaskan kalau mau jadi paranormal, kalau mau nolong orang jangan berharap uang. Enggak boleh tulus tanpa syarat. Betul. Enggak ada milih pamrih, ojo ngantek milik barang melok, kesusu mung sabab keselak muluk. Nggih. Garis miring utawa ing ngarsa tuntulodo ing madya mangun karsa. Tuturi handayani. Iya, yeah, manusia langka jenengan Bro. Gaul. Master segala ilmu. Wong demo polsek polisi wani, demo polres wani kok. Wah. Nyata iku, tak lakoni ana surate. Tapi dibayar duit mo. Nggih. Okay.